saweka prajurit maneger bendhe bidal maneger srogo moro budaling prawadya bala bebanjaran tumbake anglang-angling jati ngarang rebut semput yo bareng maju ning bebaya pakewo datang wingko ontaping prawadya bala rengga budaya mang gumuruh klimping srame suarane kebaya laswana rengga budaya mang hei maneger srogo mara budaling prawadya bala bebenjeran tumbake hangrang lir jati karang gumregut sengkut yo bareng maju ing bebaya pakewo datang iku ayo le yo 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 ayo le ker oka sing ati-ati le yo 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 kasus ladi kendon ade agung Dakara iki rada tuwek sithik bocah bagus Kirun ayo Lindon push nah yo iki kakawinan dening Turangga Brengsengan salah yes ya os rada dhuwur ya kudane rada gedhe Ndon iki lo jagoanku Pandu rengga budaya ya terus Bok.
Ya iki Mang Bos. Rego budaya. Asik. Ya kok. Kowe ora kaya mangkene kaku kabeh maneh. Kilongger bapakmu jaran nih. Oh, ayo. Oh, nah, halo. Hae, hae. Oh, hae. Jakoro. Bersama Rego Budaya Bapak Marso asik Masugi ayo rame bebarengan nindakake olahraga hanggayo kasarasan pre santos siwa lan raga sing semangat kanggo nunjang pembangunan betilangan tawenang manampai sesati rahayu kota raga rahayu Redo mamur ngabur murah pengarane ajarin maguru kamesa tata katya putula ya betul ora pranjiting rangga esti rakata ingkang raja lalayu sepil awas so ya. oh Rego Budaya
Ayo lu. Ayo ger. Dipenak Ayo. Ya. Oke. Ya. Hop. Pak oh. Ya. Up. Ya. Os. Yo. Ha. Yo. Ha. Budaya. Ayo le. Hop. suka nanging ojo ngikut janji.
Ye, opa. Ayo. Ae. Ao. Ae. Op. Jos. Yo. Jambu alas mangke samian ndak mimi samian. Tekono no sing bagus dhewe. Oka. Kelak ora le. Ya tak pikir peneng mahmu dhewe iku malah ndak krasa kelak. Sik to banyune yo ora enak. Nggih mangke nggih jambu alas. Dinas pengairan ki ya ngarep ya dikai. Sing sayang aire monggo. Kalau Mas seger. Nggih mangke jambu alase mangke. Ya. Lu mboten saged. Niki dereng cekap. Ya sik dientekne to. Oh nggih Pak. Sik mengko jambu alas ditek. Ya jambu alas ndak apa-apa. Heeh kena bujange kena rondone ya ora apa-apa. Urung, wes, urung. Si, iki urung kok si. Sabar. Kok alon-alon bae. Ning mae dhewe ya. Mae dhewe bubar jam 4 ora apa-apa. Arang kadhik pentas ah. Ora udan stres. Ah iya, kandhani kok yut. 1 2 Mendah boyo yen tesita urip patika mesti bagaimana jarair sulestyo terus bisa nyuwara dika kang wis rono. Sugeng pinarak Pak Jupri saking Sapitri Putra.
Ya. Ya. Bersinar bersih sehat indah menari endah ing kutha ing tulung aku bersinar rekayasa nindakake pengamalan sinar panji kang murti Pancasila hidup ing rampungake pembangunan nuju wujud era tinggalan das asesanti terus maju pantang mundur rampak pembangunne ing tulung aku bersinar iki penakne lho ya le oka ning atiku tansah kudu aguyu semono aku mung ora ira saka gedene disumbang semu gawe bombonge atiku ora turu aku ngipi dadi ratu ratu mukti elingku nganti saiki rino wengi tak muni saya aji uga laku utama tetap langgeng semu nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora matuk becikmu yen kepethuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe
ya. Sugeng Pinara Mas Saib. Ya, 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 ya. Ya. No. Ah, eh. Ya, no. No. Ayo, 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 ayo. Lihat dah. Ayo dot. Ya, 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 ya. Ya. Ya, ya. Hello. Woi. Waduh yo. Waduh lah. Woi. Ya, was. Kalah. Ya, ya. Waduh. Ya, ya, ya. Bos. Ya. Waduh. Yeah. Lo. Bos. Ya. Yo. Waduh. Yo kono ger, was. Iya dah. Hei. Waduh. Oh. Ya. Ya.